Ngandi goslo. Dua tak tekon Selasar ire. Tapi aki wis cepak, mari disetrumno. Dices aman. Dari berangkat. Suwen tekae. Jane kok golek jaringan iki muter-muter cuk akhire Bapak Yanto duwe. Ya gawe besek berkatan ya kenek. Ya kurang niat cuk. Iki kan iso strike pertama ikan tahu kan ngono kuwi. Aku nyang-nyang di wir. Nyele. Ya gawe le. Wah, betompe. Meet in Bair iki wis genah iki le. Wis TM ndak lolos pindah ngono kon. Sir. Apa hatinya terminin di, Cuk? Dikali gedul. Dari iwae, menang tambak ayo. Loh, ngawur, menang tambak, Hon. Loh, kan ada sebagian yang mari dikurah, kan ada si icak-icakir. Wuh, icak-icak, tambak iso boleh, Cuk, ngawur, kan. Bui uang, kan. Haji soleh, ya. Aduh, Cuk. Ya, apa-apa lah, dari iwae, ya. Jaku mana cune, ya. Wah, nyetur mana Cuk. Rampok, dari iwae. Ayo, wis. Yang mudah, ini. Kono cilat, kono cilat, kono boyur. Wahai. Abuh, loro kabeh wak Wufut, kan ndak loro. Padha ya. Hawane koyo adem cek iki yo. Wingi mari apa goceli sapi lho, cak gudal-gudal ini. Korban ta wong-wong. Iya, korban rasakan. Aku ndak kebagian blas Wufut. Aduh. Kok ndak luwe iki, Wufut? Ya luwe cak lumayan. Mun gara-gara mbahas daging-dagingnya akhirnya luwe aku. Iya, wae cak jane wae sarapan iki cak. Tapi guys, engko aku engko ae mangan kok ae. Oh iya, muni tok utangku ambek ape ku muni. Tandane luwe iki. Yo. Abuh. Aki piran iki. Tuku no cego ya Bud ya. Mumpung aku di ono warung buka cak. Oh aki iki lho Bud ono pun dicakapi Bud. Luwe ya Bud. Ya, pakai duit weh. Isin ono nek mandi omamu terus Bud. Ya wis. Mari oleh utangan no. Tuku pira iki? Sego loro. Loro. Iya rong bungkus mbek kon. Oleh lawo opo, Cak? Yo ndak arep pokoke sego lawo urusanmu. Ya kan ndak ndak apa-apa lek. Tukono ya tak anteni kene aduh. Selak luwe aku. Sego kucing lah kurang iki, Cak. Iya wis but aduh. Engko engko wis nek kurang ngomong tak ganti yo. Tak anteni kene wis. Oke. Okay. Ya wis. Wo sampai jebul rek. Aduh. Ngantuk. Wah, Nasir, dah aku suruh pocok. Kon rewel e. Lho iwak bingung kate mangan. Dijak rewel. Endi jane kok nggo padokan kumangkon. Ya turung budale turung kate sang panganan ngene. Wah, mak iki. Mote sambat turu sambat turu. Lah iya, ndak kanggo uripe. Ajakan boleh. Duh, ndak kira tangi lek iki. Kira. Iki aku mari coba ae jane. Loh, mari, akine anyar iki mari tak cesno. Engko pang tuwa saan pasang konslet, waduh atuh atuh ngalir. Lah wis tak jajal di akuarium lantung, langsung limo mati cupange. Ya kan cupange golek mujair il. Oh ya padha ae padha iwake. Eh, kok ndak percaya ah? Lek iki kena. Iki ono iwak paus. Aku mau coba. Ha iya, disikat ta. Iki strume cilik kok strum korek, cethek-cethek ngono tok. Jajal lah. Iki lho deloken. Paling kerithuk ir. Ah, ngono tok ya. Jajal lah. Iya, sikile ya, ya. Ha, ngono tok le. Coba kuluk-kuluk. Kuluk-kuluk. Tangi pondak, tangi pondak. Tangi pondak. Oh, ya. Istimewa iki. Wis. Ale, mana-mana kini kok mati pas narik iki. Ndak. Mati suri.
Sik. Iki koyo bojone Mbak Lita. Napa ya turu kene ya? Apa stres gara-gara wingi ate dipegat Mbak Lita? Itu salah sapa sih? Bojone dhewe dikepoki. Saken, Rek. Loh. Maretung. Wis mau ning kene. Kaitan teko, Mas. Oh. Mas Agung turu ya? Ket mau ya? Iya, turu, Mas. Apa ayo, Mas? Keluwen. Oh, iki aku tukang tuku sego, heeh. Sik, tak bega sik. Oh, takon sik ae enak. Sik, tak aku iki lho kait ro. Mare tuh gara-gara wingi ku Mbak Lita dikit tonyor Mas Agung yo. Asline ndek ndi sih mare tuh? Iki Mas gang sebelah, RT 1 ku lho, Mas. RT 1. Oh. Aku kok gak tau tumen yo. Sampeyan mari mondok ta? Iya, aku mari mondok, Mas. Mondok. Mondok di endi aku melok apa lek mondok. Sita, iku apane apa tokone Bu Is iku, toko perancangan iki? Iku ibuku, Mas. Lho alah sampean iku anak Ibu Is ah? Nggih. Oh, biyen sak ngene sik an. Saiki sip. Sik ya, tak budhe Mas Agung. Mas. Hei. Pucet rek keluwen temen wingi. Mas. Sik urip iki. Mas. Mas, segone wis teko. Woi. Aduh, cantol rek. Koyoke Mas Agung keluwen semaput sampean. Anu, mari maem. Gurung, Mas. Gurung. Tepakan iki wis timbang mubadir. Loh, yo. Mas Agung kok ya apa? Karena wis, mbok jare engko, kok tak critani ae rasane apa ya? Ayo, Pak Mam, yuk. Ayo. Nak buka nang. Enak rek semakan dua ngene iki mbek mari tun. Gile. Wow, wong wak cilik. Oh, tapi kan iwak. Tepakno iki. Gile. Wuduh. Kon wadah-wadah ae rek. Kok sing goleki. Gila. Goleki iwak endhog sing langine glondong, cuk. Wis jaringen roeng rek. Apaan watu deng? Ngapa? Wah, mulai mau. Nah, aku salah kali ini watu tok. Kali kok watu tok mulai pucuk mau kok. Jangan nak iwa. Eh, kon nyeser dah ni, ya tere. Endi ya sile. Bukan mau kon. Coba. Mulai mau kon. Cengak, cengak. Kesetrum, setrum. Ceret, ceret. Ceret. Besok pokoknya lah aku tadi bupati kali ini kayak aspal be aku nyetrum be gue Vespa. Iki kali leh duduk embong. Ini mah kesel cowok. Hah? Kau kurang cakcok mana? Oleh mana? Asik. Asira. Iku loh. Nyong nyong is. Delok niku. Tuh. Bening leh. Sopo ya Rio. Rondo lek gule. Ngawur kon anak bojone kok nek seplok wong maneng kon. Delok napa oleh anak bojone kan bojone pasti nulungi. Iku lho dhewean. Apa iya rondo ta? Apa? Ya lek iki wayaku iki. Wedah lek gentian cuk. Oh, lek iso kon wingi mari ngoroi kate anu aku sik iki. Ale. Maca anu. Maca nyetel di pinggir ya. Ya wis agi aku nang mburimu pokoke aku. Wah, ya wis. Lu nyucuk, oh coba terbanter. Ayo leh cepetan leh. Waduh kurang lah. Ayo leh. Bening tuh. Kok semongko kulkasan. Kok air mineral, ada manis-manisnya. Mbak. Iya Mas. Dewean Mbak. Dewe Mas. Dewean. Gini telur Mir. Kita berdua. Wah, iki yo wayahku lho. Kok ngono yo. Ya sapa sing ya aku sing ketok. Sik. Wah, yo nemen. Delokan sikile ngicak lemah pun ndak. Yo ngicak banyu goblok. Ya ndak wedi. Apa koyo sing ramene Malang ku raun baun. Baun opo wis lampor. Iya lampor wis. Oh, ndak ngurus lek iki yo tak rapi masih koyo ngene. Jenenge sapa, Mbak?
Tia, Mas. Oh, Mbak Tia. Aduh, iki ndak mimpi aku asli. Amane ndek ndi, Mbak? Iki lho, Mas, ndek Muri Langgar kene lho. Oh, wong kene berarti sampean. Oh, sebelah Pak Imam, Ir. Oh, ya bisa iki nanti malam. Asli kene ya, apa pendatang? Asli, Mas. Loh, asli. Tutup kan lagi mesti aku mimpi tapi kok itu wa IGG mulu nggak wape aku le tak ewangi ya mbak ini wangi ta loh nggak apa-apa mbak lek butuh bantuan loh ikhlas aku mbak aduh oh tempen lagi masih di kongkong nyemplung aku gelem mbak aduh iya mbak tolongi mbak ya. Ini mas. Taiwan yang bisa lelup selelup ya mbak ya. Iya, ini mas. Bisa gede. Menengor aslo. Lagi asik iki. Pari gede, jangan terudah ya. Tengah wangi aku. Mbak, siapa ini mbak? Bujuku mas. Atuh. Bujuku sampean. Iya. Anca, nawani laundry. Kopi dek. Gua mau lekat nama Rorene, gudang-gudang. Tiba aku bawa Mbak Dewi, cak. Oh, kurang ajar, Rorene. Gua mau, Rorene. Gua mau. Gua mau.